Sopo iki ngentut tante? Iki mari ngentut tante sopo bareng iki? Sopo ngentut tante? Waduh, sopo iku jam? Ya ora ngomong lho. Anu gandeng celang dulu. Mikir-mikir, Mas. Mantap. Mikir-mikir.
Secara langsung. Mas, langsung. Iya, secara langsung. Begini loh. Nah, ini aku duwe, Mbak, lho. Tak buka. Lho, duwe tas tuku isan. Buka kabeh. Buka kabeh kok sampean blaen. Oh iya wis. Bongkar. Orang apa share langsung tuh kaos gak masalah. Yo, nanti. Oke. Kita bojone ro. Oke, jalur Mbak. Lho, lah kau sing sono iku lho. Itu ae lho. Lah iki aku duwe lho wisan. Pani orang ini gak ketayu. Seru iki. Gak ada jam 12 mari jam 2 mari nih. Bongkar iki yo. Untung ora rono yo aku rono langsung dibuntir berarti sampai wong memang yo. Kalau Riswanto. Ya, Riswanto.